tiku tuh guys lagi, betar. Ayo gimbal sebe, wes tak tiba nih sampur gue, ayo. Kudu gelem, ngomong ini selendang biru, ngono iko. Selit. Aku ora arep omong opo, aku ora arep omong opo. Aku ora arep omong oke. Nggih, pripun? Ndak kimpul cemburu kuwi, mergane wonge wis pucet mati kutu wonge. Iya. Iya. Matur nuwun, matur sembah nuwun, kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nderek gladiwano gelar-gelir. Gladiwano gulang tepang, gladiwano gelar-gelir. Ya pancen. Ndalu punika sowan wonten ing tlatah Kalurahan Sambirejo, Prambanan Sleman. Matur sembah nuwun. Ndalu punika kepareng gelar-gelir nimbali petruk sak rombongan kanthi adicara iki menika mereti desa Kalurahan Sambirejo kantro tami kanthi tema kanthi tema gumregah kulture festival matur sembah nuwun. Kalau wau ki sampun dipun aturaken nalikanipun sonten kula wonten nalikanipun sambutan kalian pembawa acara menika ugi sampun dipun aturaken penerimaan piala kagem kejuaraan parade jadilan kalian kira budaya matur sembah nuwun. Nah namung menika mangke ngendikanipun Pak Dukuh ngendikanipun Pak Lurah mereka gandeng sing parade jadilan karo sing kira anggap iki pialane iki nanggap utawa nimbali petruk sak rombongan, nimbali petruk lan kanca-kanca Ansor Laras. Oh Pak Di Sumar. Heeh, ya sing diarep dahar-dahar sik ora masalah, ora apa-apa iki karang. Wayahe suka-suka mari suka. Dasare ya mantan grup Suka Nedo dadi ya wis ora apa-apa.
suka-suka pari suka nedo. Matur sembah nuwun. Lalu punika dipun tenggani kalian konco-konco saking Sleman dan sekitarnya, Magelang ugi rawuh. Matur sembah nuwun. Luar biasa. Ngatasipun kula menika namung seniman desa, kula menika bocah sing kepengin ngerti kaya ngapa to rasane mayang sewengi kuwi. Nah, akhiripun kula nyobi ya. Ora, sine Petruk ki pengen ngerti kaya ngapa to rasane sinden. Kowe ki ora ngawur ngono kuwi to, jenah. Ora ya. Nyatane ra ya ngono. Ora, aku ya pengen ngerti kepi to rasane mayang sewengi kuwi. Gambleh sewengi iki rasane kepiye? Ayo, cenah botenan, abotenan. Ora mengko salah ucap. Engko wis disurahi karo Wiyaga. Ha iya, lah nek penonton mono sing jaman saiki iki oga sing padha ora tanggap soal lakon. Ha iya, lah sing Wiyaga-Wiyaga tok. Ngono-ngono kuwi. Ha iya. Nah, mana sing tak serong ki kudu kok penonton ning Wiyaga. Ha iya. Pun aku salah ucap sing geguyu kuwi kudu penonton ning Wiyaga. Ha iya. Arek isin to ning ngarepe kancane dhewe kok kleru ayo. Ha iya mulane kuwi. Ya ning ya do maklum bar-bare aku medun bar kudu dipaido medun dipaido kleru. Ha iya maklum cok, ya aku dimaklumi, aku ora ndek trah dalang. Dadi kanca-kancane ya do maklum tak omongi ngono kuwi terus ning pengeret. Langsung dong lenggono. Wah iya ya, aku ki sing ditrah dalang kok harus sing kudu trah dalang kaya ngono ya wajar cah belajaran lho. Langsung dong ngono kuwi. Iya. Gareng ngendi kok nang kono kae? Iya. Mangan seru saja iki ambune tekan kene kok. Iya. Mulane kuwi aa ning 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 nong nong ning nong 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 tuncung ora urung-urung. Jam pira to aturno? Jago jam 2 kaya. Ha iya. Santai wae aku engko tancep kayon paling ora 4:30. Oh iya. Anggere Allah Akbar kek gangsaran ngono wae kok. Wis aku wis los ora mikir ujian. Ha iya. Mulane kuwi ya. Wingi-wingi kaya mayang kaya teng pengeret. Ya karang ujian e. Tapi iki nang kene iki wis ora ana pikiran apa-apa. Ha iya, wis karek suka-suka mena suka. Ha iya. Weh. Ngopo ana wong bengok tak bengoki gentul. Ha iya. Refleks e, Mas. Ha iya. Sak karepmu sak une-unemu. Kadep tas ma aku nyawang selendang biru. Waton arep melu wae ora senane kowe. Ha iya. Heeh, ayo iki aku njaluk Mbak Arifia. Ya. Ayo. Ayo. Sponsori. Semangat. Ha iya. Heeh. Kandhane kok. Ha iya wis. Iki aku mau ki perjalanan rene iki. Apa? Tekan patok ki ketemu kae lho. Sapa? Sinden Gendro kae lho. Ha is. Mbak Yuku via Patro. Ayo. Via Patro. Ayo. Via Patro. Aku naik lah via Anggiri Supe. Ayo. Wah, mau dasar itu yang wih gundang. Oh iya. Wiki ngawur ora. Wiki ngaling gak jangan ngono ora. Yo ben. Tenan wih, aku kono kono muni ngono aku yo. Oh, aku yo gur ngono kadang aku menengan. Ayo. Ayo Mbak Via Giri Supa. Apa ya? Anyela
Anyelai. Bojo diselai manut wae. Nggih kanjeng. Selendang wong masrani. Selendang biru. Selendang. Selendang biru. Among ngenaki. Among ngenaki. Ngono ki tro potonge lho apa ke angger angger wayangan ki terus selfie ngono ke rekare-rekare ora weruh ngene iki mati kutu kowe saiki weder ora tekan mung cendhek ati. Noratakan noratakan batin setiamu ayo kimpul sewe wis tak tibani sampur kowe ayo kudu gelem mung muni selendang biru ngono iku. Pol pisane ra pernah balangke kowe. Lendang. Selendang. Dang biru. Nah, wis lunas le. Masuk. Arto ayai dhewe ya ora apa-apa. Ayo Mbak Via, iki langsung di grup yake. Oh iya. Tetep ana janjimu sendang biru. Grup ya suwo grup pak oh grup ya ae. Jene ketut. Heeh. Sapa apa penting ora mati kutu. Iya. Aku kelingan kae lho Le. Ngopo? Kowe nek ndelok rekamane ning YouTube. Apa dadi ki Prabu Jara Sandra? Heeh. Harus si Hamsa kae. Kan kuwi iringane singa nebah. Ngene tak tak dang dung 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 dung. Sumawa yang sang yang sedrong. Aku lagi guyu ora entek-entek malah suarane kaya Mas Aji gondang. Ya coto padhang. Kon muni sak selendang biru, selendang. Ora apa-apa kali. Ya kena pamundutan boya saka sapa ya cekak iki ora pamundutan ya minggu isi simen apa tetep klasik. Oh iya sapa ana iki sing supayane sing nyendikane Bu Tia boya sing alus-alusan. Nah ya men Pak Pardi kucing seneng. Iya mau sore wis nyeneng kele terus aku ya ganti nyeneng kele Pak Pardino karo Mas Gale. Iya. Wah, aku engko wong loro sayembara. Iya. Lakone Pardi kucing sayembara. Iya. Butia wonten apa jineman klambi lurik. Wah iya.
Lho sip sap sip bae nek kowe ngono. Ha iya. Urung ngrasake kowe. Ha iya. Lambiku nganti teles ya. Ayo. Lirik. Ganteng tercampur latane. Dasar emas kuning namo kiri. Mas Kimpul potensi daerah kayak penghargaan mas kayak bergoda iki ke jeneman apa monggang jane ayo ayo mawono pamundutan memanekmu oh lali janjine barang boya memanekku ayo memanekku apa memanekmu aku kira tiap paham soal lagu ayo memanekmu apa ayo memanekmu wah saru kowe gega aku oh memanekku ayo sengit aku gak ngopo kok sengit aku tuh nyambut gawe kudu sing seneng ora lho karena itu diciptakan kawa-kawa aja aja men dipinangkane karo Mbak Yoko aja siapa Mbak Anggi karo Mbak Via Ben eh oh ya Mbak Anggi wae engko tak bagai anu luweng aja sampai gunung wis mau iya arak minduk ya apa-apa ini dewe iya ini sesuai nak melu Mbah Kuat iya iya ayo Mbak Anggi di, apa lenggah pake mawon sing takon woi woi Mas Roni langsung muni sip karena nek karang nek lenggah ini kita semu iya napa toh mboten ora kok ora wis langsung mawon heeh men Mas Roni slak apa arep unjuk gigi ya iya
mangga mulah. Mangga. Mong sliram. Mong sliramu kang dadi mani. Terima kasih.
terima kasih Mbak Anggi. Oh iya, wis dipinangkani hayang. Mas Roni wis marem. Oh iya. Sesuk yo ngersake meneh. Ayo mulane to. Ayo terus. Ayo. Iki prosedure anyar. Apa? Misale arep nanggap Mas Roni, mayang. Iya. Sing nyinden kudu Mbak Anggi. Oh iya. Kawan kota. Oh iya. Ayo, wah dhisik mayang nang Bengkulu ya sing digawa Mbak Anggi. Iya. Mas Jag. Ya ora gedhe, iya. Wah, ora mau ngomong dhewe kok ngono. Iya. Heeh, iki pun di anu. Ki sesi deman. Iya, men dipinangkane karo Mbak Yuko saka Ngiri Supe. Iya. Mulane kuwi. Ha to, ngene mung Ngiri Supe to. Oh, iya. Gundang. Gundang Gedung Banteng. Iya. Heeh, iya men. Men jumeneng. Iya. Ayo Mas Kimpul, sahabat Mas Kimpul. Heeh. Papua. Pagi Mbak Arifia. Nggih, Mas. Mas Sop. Oh iya. Oh iya, pagi juga. Oh iya. Aku ora arep omong opo, aku ora arep omong opo. Aku ora arep omong okeh-okeh. Nggih, pripun? Ndak kimpul cemburu kuwi, mergane wonge wis pucet mati kutu wonge. Iya. Iya. Aja, aja. Heeh. Anu, luwe becek, luwe becek. Iya. Luwe becek petanono. Ayo Mbak Rifya. Luwe becek patenono. Ninggal berpisah. Mas Nanang. Oh ya. Kok ngene-ngene.
Mangga. Urip pono kudu ya, saya, jangan jangan duduk dulu karena ini nggih pripun. Iki apa ke jenenge kabeh kanca-kanca ngadeg kabeh kanca-kanca ngadeg kabeh ben ora lutung sarungan kuwi ya. Ha iya. Lewong ki nggo kari dhewe. Oh ya, iki sing do ngantuk-ngantuk ki mendo tegas. Ha iya. Ki mau wis ana wong topo di video ngono soal aku weruh. Ayo, ayo, kanca-kanca aduh ngadeg kabeh, kanca-kanca Waranggono, Waranggono. Iya. Ayo, Bol, lewong di Samboyo, Bol. Ayo, heeh. Ayo padha ngadeg. Ayo, Bol, ayo. Sapa genti sing komando gerakan? Lah iya. Sapa genti sing? Iya, sing ndi? Heeh. Dropping suit. Ayo ini kan, maju. Sing tua ayo.
Ya Pak kuwi to. Eh Mbak Yoga. Iya. Tengah sih. Ndang. Sing tengah sih. Mosok njuk tengah. Ya ora masalah. Ya parep ngisor meneh. Tengah jero lho. Biasane ya kok pinggir. Oh iya. Pak Pardi terus teges. Kaya karang kowe ya iya, mesti kaning Wiyaga. Mesti kaning Wiyaga ngapa tak arani mesti kaning Wiyaga. Oh, ketewe tretes prada aja. Ayo. Ayo. Ya tretes lagi dikumbah. Sabda pada para sekendang Mas Roni coba. Mas Roni ora. Lah aku marahi mau lho. Ayo mau ke ayo Mbak Yoga. Malah kaya senam ibu-ibu. Bentang antuk. Sabda pani tarata matur nuwun. Ayo sowan bapak yo. Ayo. Iki wis yaene ndak nek kokean gojek ndak ora prayoga engko ndak semir ngamuk-amuk rene. Ayo. Tunjung tratepan. Oh,
para prajurit lamun bisa samya anggu leto katingune caritane andeli rosang prapu sosa pawing mes mati aran bate sulu wondo nipun tan kinelong tri prakara guna kaya puraning kang tenan tepi nuhun li trah utama.